manjur. Iya dong. Tidak tahu cara ni motong mantra dong. Saya tak sakti wong kita. Kentut lek. Kentut tu. Tangan ni dong nombor. Mampu ni kan? Empat mampu ni? Mampu kan? Kak, kak mampu ni. Wisli, kalau aku biar aku jadi, aku tak percaya sama aku. Remen aku, aku tak mau tengok kesaktian. Jalan yo. Kan, anda hilang temen, sakti kan mengiki. Kau percaya? Si remen oh. Wih, siapa lagi macam? Aku tak mengiki. Wis. Saiki Mulio, kirimane si OTV, entenono. Nggih pun, matur nuwun, ngoten, Mbah. Nggih, Mbah. Matur nuwun, Mbah. Matur nuwun nggih. Kula bali riyen. Opo? Kang kaya Mbah ta? Kaya opo? Kaya biasane. Opo iku? Biasane. Atik ta? Yo yo, ben kiriman ben cepet lah. Tak kira ndak atik, Don. Walah, gak ate gak cepet-cepet. Yo yo, Mbah. Matur suwun kula, Mbah. Lho, opo, Li? Nggih, Mbah. Gak usah, Li, gak usah. Wis gak opo, Mbah. Wis salah, gak usah. Wis hitung-hitung aku. Wis salah kausa. Jangan dikirim pengen. Iya, matur suwun, Mbak. Matur suwun, Mbak. Yo, wis sadar iki, Mbak. Mbak, kula nggih pamit nggih, Mbak. Matur nuwun. Ada. Piro sih raring ke duwe? Penasaran aku. Piro iki? Jangkrik panen. Panen ndak selamat ora. Mayat. Hello, anu mari ini, aku wis ngumpul nang tani. Acar won mas ni. Boneka ini jarak, no dia. Oh iya, bagian baru ini caranya. Sing penting, siap ngefoto karo boneka. Aduh, ayo, ngadu besok kesabuan mau biasa. Makan turun nih, kawan-kawan, uyo, oke, uwi. Mbak, mbak, tuan makan, terus lain-lain, ayo, aku pake sepuluh masakan. Uyo, mbak, besok, ha? Mantan, terus lain. Iki sing penting, ojo lali mantrane. Ojo, gak iso, fotonya di boneka. Durunge gepuk jare ana mantrane sik. Untung apal aku mantrane. Let's get ready to rumble. Aku sing ngerasa asin deh. Perasaanku ayo. Ini tok aja kesel kan. Cuma no ae mene manjur.
delok meneh ae. Supaya istirahat saya. Minggir. Eh, kita lolet-lolet ae gak rung nyupir ka entos ngene. Wah, patuk ngene. Nih, gue lu seneng lu. Ora asli awakku kira. Panan dunia. Don. Apa Ben? Lah kok bisa Ben ini? Di arek ini. Lah, bukan Ben. Kok mana? Aku lorong apa Ron? Musuh gara-gara bagi Bali. Pasti Ron lah Ron. Musuh kena kalah aku bareng. Musuh Ben. Musuh ikut efek samping ni. Yang tak perlu Ron. Makan deh ayo barang ni Ron. Timbang lorong apa ya aku? Biasanya gak tau kok ini. Aneh menurut udah lah. Kan lapo nang ngono? Jare budal. Ayo. Ayo. Ora mabok ngene, Ben. Mbak Kimbal. Neng dhewe kok kami temen iki. Lah gak aru Don. Sopo rono? Wong iki. Coba ae totokan maneh. Mbak Kimbal. Duh. Aman. Nggih, Mbak. Aku sing ngira pas ana komplain. Nempung-nempung ngene. Mbak, ngeten, Mbak. Ini kok apa ikon cokok loron-loron ini, Mbak? Ya jelas loro kabeh. Nggih, Mbak, kok loro kabeh, Mbak, aku, Mbak. Apa-apa iki? Anjen tak gayane awakmu. Lho, aku kate gong ya anak loro. Makane kiriman tak pindah yang awakmu. Lho. Ya wis, tak jok anak bisa. Jero. Gam? Agam? Metu Agam? Dalam Pak. Oh no. Betul. Ini bagi Mbak Don. Ini cuma kiriman lain bagi Mbak. Ya Don.